Lah iki lho, kok enak menuripe malah turu angker kaya ngono. Nih, terus dak ini wong tuman turu wae. Apa iki? Aduh. Sampean kok yo ngono to Mbak Lis. Tega men nang turu malah kok chat ya kudune kok keloni to. Piye? Saiki minggat ta kono lho iki. Lah ning ndi bocah iki mangi? Kancamu wis minggat. Minggat ta pisan? Minggat. Ngono kok ya ora kabar-kabar to menita. Kanca asu tenan ya.